Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Ya, sekali kembali lagi di Koko Pipin. Ya, pagi hari ini alhamdulillah mbok aku dapat pesanan nasi pecel 100.000. Berarti 20 bungkus ya. Dari Mas apa? Tadi malam saya dapat dorong nasi pecel 20 bungkus 100.000 mau dikasihkan nyambang oleh Pak Per ya teman-teman. Ini apabila aku persiapan ya goreng tempe bos. Ini tempe ini aku ya aku udah beli oleh kiriman 100.000 kon borong nasi pecel. Bengi kan aku nang HP toh enek sing ngekei kon borong nasi pecel 100.000. Berarti lah 20 ya. Lah 20 ki engko aduh Jawa ning tak terus ning Kiambang ya. Tenan iku pone sampean oleh rezekine ganti darah kene RT 23. Kok gentenan yo ben gak wong kene kok bako Kiambang ku RT 23 ya. Aku bos tempene wis goreng tempe kok jam habis ini kok kalau aku ada teman tak antar orang dua gitu kan mungkin 20 mbak ya kayak ya. Ya alhamdulillah penting mbakku kok sehat mbak ya. Terus tempene digoreng. Wis lupa ya apa enek kan dadak terus do iki gak ero. Jujur enek. Ya cuma aku lupa iki, Bos. Bayam karo ganteng. Ngono lho. Mone sampean pomone enek olah rezekine ya kulupe tetambene mbok ya apa kulupe ya. Aduh bingi kan dadak ya aduh bingi jam 10 kae aku. Jam 10. Syukur ya pingin kok. Ya. Ora rezeki kena minggu. Yes, kena nggo dandani apa kok sepenting kok kowe iso nggo dandani kowe pone aku kan bulanan kerja ning HP to, Mbok. Ya to, kerja ning HP jujuk pin oleh apa kon sego pecel kan yo garo to jenenge wong kan yo iso aku tangi ngiwangi. Yo sing seneng pino lah jalan. Undan-undan rumah. Iya to. Tanggo gak wis suwe ngene lho. Ki pemene aku sampean yo insyaallah paling aku iso gajian kok ya. Atak kamarku tak arep tak nganu. Atak plaster tok ya kamarku sik. Engko turane nggo tuku apa ngono lho. Lah ki bos tempene. Niki mbak aku cek ngirisi. Ya alhamdulillah 20 bungkus sik. Wis. Kowe kan debu tak omongi segone berarti tambahin neh yo. Debu iki turu tak tambahi to kon. Ya ditambah bos segone Mas. Tambahi kata tambahi. Yo. Lah kuasa yo. Wis sakmono tok ae yo. Lah iki ngene lho Lur, debu iki mbok aku jam 10 ki tak buka. Aku turu setengah 11 ya. Mbok oleh pesanan 20 bungkus. Besok boleh pengen nambahin sebenarnya tambahin saya tidak apa ini genep 20 bungkus. Ya luwe iki bos 20 bungkus. Iki ame biane. Kalau aku ki nah. Kok bos iki ora rong batok mbak ya? Yo. Lah iki rong batok bos. Ini sambel ya kalau mau pesen sambel kacang ya boleh Mas di sini. Ya kayak ini. Mas. Iki sambel kacangnya kalau sapa sing gelem monggo kersa. Lur. Monggo lur. Ya tempe ini wis ready.
Bar gue nggure digoreng nek tempene. Ready, Bos. Dan tempe. Goreng tempene, Bos. Iki tempene satunya iki kok ngemplung. Iku 20 bungkus pesanan ning Kiambang, Bos. Alhamdulillah. Ini mau mateng. Tapi Bos, mateng, Bos. Tempene cah, sudah mateng, kriuk-kriuk tempene. Oh, anjay. Entasen, Mbak. Lho, entasen sik. Oh, karo malek. Entasen. Tintas, Bos. Ini Bos, gede, Bos. Nah, ini tempe sudah matang, mbak aku terus bungkusi jam piro wis bungkusan langsung tak antar nanti. Kayak tunggu neng sarapan wong arep sawah, keluar neng opo ben dinggo sarapan iki. Iki bungkusi 10 untuk ya di ready langsung dinggo sarapan neng sawah, Bos. Ngono lho. Ya wes lho, aku dilanjut lagi. Nah, aku lur wes mulai diantar ning daerah Kiambang lur. Nah, Mas. Mas, ayo Ki. Nah, ki sing ini pesanan Mbak Yul, Bos. Mbak Yul. Oke, yo. Gak maju. Oke, dah ki mau ngantar Bos karo Muji. Kiambang. Alon-alon toh. Aku balap. Bos. Nyampe, Bos, nyampe. Bener tapi nyampe. Balik Bos motor ini. Alon. Ya, baik, Bos. Halo. Loro Bos tak ya. Lek. Oke, terima kasih. Berapa loro ah? Loro ah? Halo, pokoknya itu. Ya, Pak Dewi. Lek ya. Terima kasih. Oh iya. Rezekinya lancar. Amin. Tuh. Bedugku sarapan. Mau nih sawah-sawah lho. Maksudku. Kene Ji. Mau terang kono. Iki dhewe iki. Nek guri nek wong pira Pak Wer? Telu. Oke. Ini nasi pecel, Bos. Oke. Dari Mas Adit. Cek kayak kono, Cek. Aku kok tak ngeterno ning guri. Guri telu ya? Ya maksih to. Piro? Ya iki sih.
teko guri telu ngono wong ya cai iku bene dhewe ku Mbak Yuli ya bro ya gone saya roh karo maksih to bos karo Ki Muji bos ya alhamdulillah ini dinggo sarapan piro Assalamualaikum. kene ji sik guri ku bagi telu Mau cik. sik turu Seliko. oh selika guri kok telu Oke. piro roh kene loro iki masih loro iki pasti terus masih Seliko apa to? Wambis lagi. Oh. masih loro guri telu kok Assalamualaikum. Sepadia. kepada Kula nuwun. Ya? Ya. wis lek meja kono Endi? Kira. ah Oh, di gelo. gah loro guri telu pas Astaga. Dari yang bawa. ya ada tambah loro to pas karo anakmu kok iki tak kayak guri Kita lu kok. telu guri ya iki bos ngeterno karo kunci bos ini Mbak Diwi kalau saya dapat rezeki ganti RT 23 bos mau main buka saya tak tanya bos oke oke Ci lanjut Ki ya turun Assalamualaikum. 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 turun pian Oh, ki pas sing ditanam iki to. oh iki Ditanam ya. tanah bos assalamualaikum oh ditanduri anja toh iki kedinggo sarapan wong kono iki wong telu iki Assalamualaikum. lek sore gak apa-apa iki ben anu bos tah Ta. Ta. weh kolam renang rek anjay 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 bos Iki wong. kucing iki lah kucing Yulia sehat itu kemarin Ini bro. wong loro tok ae wis tok ae Siapa? Atah sama. tah kayak komik gak apa sih Enggak. udah kan Kowe to. aku ana wong turu Piro sita loro? kabeh Beh. kayak ono wae gak wong tak karet itu karet itu enggak jadi gue sarapan kok tutup lawang nih Ini sarapan apa? nah apa bos ya aki lur ya aki wis teko nggone bose aku mau ngasih di bisi Mbak Yuli uangnya turu barang oke wong tangi ben dijumuk dhewe wes tak kene sarapanmu bos sak payae ya wes bos ya vlog pagi hari ini saya sudah mengantarkan nasi bungkus dari Mas Adik sama Ki Muji jangan lupa di spot-spot YouTube Purnowarjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.